Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku ketemu Mbak Eni, Bos. Di ceritanya kan Mbak Jul ribut semuanya buat ning kos Mbak Eni. Oh, piye to blok kok malah melayu to blok. Kok melayu to blok kok. Bosok. Ora apa-apa, kan aku takut kok. Lah iya wong iki turu, Blok. Wong iki turu. Lah aku akhire ngomongnya ngene. Ya sik Mas, karo sapa ya? Karo Mbak Julia ngono. Ta Blok. Ngene. Melayu karo ta Blok. Iya, iya. Lah gak sego ya, Mbak aku. Oke ya, sekalian lho. Piye? Wani pura, Blok? Wani pura. Wis kadung tak ngomongno. Begalke koncone wong telu njero. Blok. Iki pas telu ya? Loro. Oh, loro. Oh, alah. Piye to, Blok iki? Piye, Blok, piye? Lawan metu. Iya, Lawan. Nyapur apa-apa dia cocok gak apa-apa. Reng apa Blok isih Blok? Malah kowe kan takok, wis takok. Nyapa Pak Tomblok. Nyapa iki biasa to iki. Ya, Mbaknya peblar sering ngejak ini ki ning ndi lho. lah mulo. Ya kita collab. Kita mencari tempat yang aman dan indah segala suara-suara ngono lho. Suara apa? Kayak suara musik. Oh. Apa-apa kan enak tau suara ngeplok iso nyantai. Insyaallah sok minggu ya. Ya. Ayo sampe putus sih lho. Enggak masuk sok minggu sak nunggare ngono. Ya kancamu bisa turu kabeh. Iya, semuanya bubuk. Jadi wong telu. Ya ora ganggu tak mlebu tak dedek luangnya tak sapa iki. Tapi apa lombokmu tuh? Apa? Gue ben dicatet aja disebut nih. Bisa. Loh, daripada ini kan awake dhewe niate kan yo baik. Paloro lincah mentok. Blok ke jaluk. Langsung minta sedikit Nah, boleh. aku minta langsung. Oh, langsung. Oh ya. Langsung jaluk kowe hen ku aku. Iya, boleh. Itu nomor sapa? Oh, iya, langsung sini aja. Ya. 8, 5. Sik. Cedak-cedak lho. Ora masuk. Lah ya. Pe barang. Pak kasap cirimu. Mas Tomblok. Ya, sampai kijang iku. Gambar kinjeng. Putar profile. Masa kinjeng. Ya. Masa ya? Ya, langsung. Yo kan soalnya gue masuk daripada Masa gambar kinjeng. Berkijang. gambar PLA ya. Ya Allah. Masa. Berarti sak kamar sira, Mbak? Gimana? Sak kamar itu. Telu wong lho. Sampai. Kok mengundang ya, Mas? Klaru nak nyebut nih. Belum. Sudah ngono dia nomor. Dudane coba sebutnya Blok. Enggak apa-apa, Mas. Nomormu, Bro. Lah langsung sudah. Aja disebut, Mbak. Langsung catet lho, Blok. Blok nomormu lah ngono lho. Oh, gini. Masalahnya ning kene. Nomornya lo kesebar ning kene kok. Ora lah ngerti lah wong dhewe terus mbok kane terus yo langsung kowe kuwi to. Emosi. Lah lho. Dekat lho, Mbak. 66, 4. Lah coba ditengah coba. Lah. Abla. Tablaja kemeringet to malehan. Kok gak sumbut nek petok lho. Gak maksudnya takoke sak kos itu berapa orang, Oh, Mbak? satu kos itu cuma satu kamar satu. main teman-teman. Cuma kebetulan Saya sama adik saya, jadi 2 orang gitu.
Masa gede blok. Wis iso. Bisa bro blok. Sek lagi. Kok iso dredeg keringetan. Nyapu ya ini. Bisa renek gitu. Kene. Nggak ada. Langsung scan aja bisa kok mas. Ini raiso, mbak ini. Lebih sekan biar aro lho, Mbak. Ngerti sekan ora? Kipe lho kayak kipe. Kowe tak kei kok. Gak. Iku bingung apa ya? Lah ya. Kok kakean iki piye? Ya ora. Sekane lho. Delok ta ono nih. Boh, ngelak aku. Kok iki tetep blek kok Ngomong nyetreng Jadi jadi piye? ya lah ngereponin Mbak. Oh nggak apa-apa. Ganggu orang tidur. Itu di bos Mbak. Oh. Ora apa biasa kok. Bosmu kok. Ya. Wis bingung wis ae. Lah. Kuwi kok ngelapi nyapa to, Blok? Lah. Nih. Ya ngono Blok kok. Toblok iki gak Jawa. Kayak kowe iwak. Apa kae? Gut, Iwak asap. iwak asap e. Kowe pro Blok? Wes ana. Langsung tak Di WA Blok. wis tak WA. Oh iya bentar. Iya, gambarnya kinjang apa? Kinjang dom malah guju Oh iya ini. Gosok. Nah, jadi ngono piye? Iya. Enggak wis kelakon njaluk nomor Mbak ini. Ya. Langsung ya. Terus nyambang juga Mbak ini. Ya aku lah sudah di WA Blok ya. Kuling. Jadi sing nomor matur suwun. Megang diagripin ya iki. Urung kok dilanjut nah. Lanjut dhewe engko kok. Wes meneng ngene. Ya ora kok pas perjalanane pas engko. Kowe meneng ngegrab ae. Nah, duit ora ketegeblek ya. Duit ora Dia duwe jalur nomormu Mbak. Jalur apa langsung juga nego? Enggak, dia tanya di TikTok. iya, TikTok DM. Kok langsung ngapa? Lah DM nemu DM piye, Blok? Apa? Ora rahasia. Bela. Langsung jalur nomor WA langsung ya. Oh, ndur bocah. Cuma tanya dulu. Bosok. Kok langsung jaluk tuh Blok. Kok ngawur to Blok. Jadi lakunya yo penampil aku yo biasa. Ya biasa terus skill fisik ya. Padha, Bos. Ditebak kok kuwi kok. Nomor ya iki jadi vlog hari ini juga. Jadi aku wis ketemu wis. Oke. Kapan aku arep Oke, tak dolan rene. Oke. Tekoki Mbak ini. Apa kelahiran tahun piro? Oh iya, kelahiran Ngono tahun kan. piro, Mbak? Saya kelahiran 2003. Sekoy aku, Mbak. Cek nomor to, Mbak? Asli Mbak 2003 Iya. ya. 2003 loh Bin. Berarti umur piro? 16. Iya, 22. Dua-dua kan? Bisa kok. Iya. Cek nomor, Mbak. Jeneng Mbak ini. Iya. Kene umurku wis tuwek, Mbak. Kowe piro? Kowe piro? Aku 84. Umur 23 Juni. Juni ini. Kok cek nomor no? Tahun 2003 itu nomor. Aku lahiran 84. Berarti petang puluh. Petang 21. Kapan-kapan. Kok. Soalnya aku yo sibuk Mbak, soalnya aku yo melo anu syuting bareng Mbak ini. Biasa ora tau live TikTok, Mbak? Jarang. Jarang live TikTok. Nyapa to bisa sering tak delok lho. Kancane Tapi tak apa nih, kipin kendel. Dodok dhewe Mbak. Dodok aku takok. Kenapa? Karena ini di tempat kos. Iya. Tapi kira enek apa security nih Mbak. Kan takon sih. Takok sih keluar aku. Makanya baik Mbak. Aku takok assalamualaikum kok genek wong sing metu sebelah iki. Ada di Oh, yang kamar sini. Iya, terus Mbak Indun. lah aku omahe kamar anune Mbak ini pundi ujung dhewe lah. Delok di kok jeding kleru. Malah berpecedek. Jeding kleru. sekali satu plan satu nih pulang ke Magetan. Iya, soalnya itu kemarin kan adik saya yang minta. Oh. Belum apa ya? Masih kangen lah intinya sama Oh, iya. orang tua. Tapi Apa nih sekarang kira-kira Mbak aku ngomong ngejak dolan nanti Mbak. boleh main Ya. rumah. Ya, ngopi Nanti kayak- vlog di Sarangan juga boleh. Ya. Weh, blok wani blok, sarangan blok. Jadi nanti kalau waktu pas pun nanti kalau Ya. Mbak Ani pulang tolong kalau bisa kabarin Mbak. Oke. Kowe arep sarangan. Iya. Nempak apa blok?
mbak mobil aja. Jadi yo gitu. Ya, wong loro mana? Piye ta Karo iki? kowe ta wong loro karo kowe. Kok guju ini wi lho kok. Lagi 8. Jadi vlog hari ini Wes iki lagi 9. Ayo Dang. Ya kan beda mau sih. Ya wis nyembung ngene to. Wis nyembung ora to? Urung lagi. Beda mau kan kayak vlog sih. Oh iya. Lali bos. jadi vlog hari ini sudah akhir. Lali bos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke,